Dadi kuncoro hanjayeng bawana Darapate monggo. Darapate Mahatmi Sinta lawan aku inggih kula tansah caket kalian panjenengan Darapate. Mergo yen ora ana kowe njurus sapa sing libur kelawan aku lho. Inggih Darapate, pramila menika Darapate menika ampun nuwun kemawon. Nggih bener yo. Nggih. Rumangsa jipuk penggalihku. Mergo aku iki dina wis dipisahke katresnanku kelawan Kang Mas aku Bambang. Nggih Ndara. Kula mangertosi jalaran kula menika saben dinten tansah caket kaliyan Darapate. Nanging kabeh kuwi saka panyuwunane Sang Juwita Ratu Sima, aku kudu mituhu kelawan gawe Sang Juwita Ratu Sima yo. Ngaten inggih menika malah sae Ndara. Rai panjenengan tansah mituhu dawuhipun Kanjeng Ratu Sima. Kaya ngono yo. Nggih, pramila menika panjenengan ampun nuwun kemawon. Ampun sedih. Coba to menika pirsani Ndara Cobi. Tasih wonten para abdi kathah. Ingkang lelipur dhumateng panjenengan aku yo. Lho, menika sinten Ndara? Kadosipun kok wonten tamu kula bukake Ndara. Oh ya wis dicoba. Taman Pamargi mung kepengin banget gumathokake perkara nalika kalorot palungguhanku saengga nganti kowe kajodhokake kelawan aku tolak. Apa yo pancen Mahatmi Sinta iki wis ngatesno kelawan aku. Mas aku Bambang. Ora kok ateges aku wis ora tresna kelawan panjenengan kuwi ora Kang Mas. Nanging aku katindih panguwasa. Aku kapujuk ing kahanan Kang Mas. Lair batin tekane aku tresna kelawan panjenengan. Yen pancen kowe tresna, gene apa nalika semono kuwi meneng. Tembungmu ing ngarep mung karono kowe kapujuk ing kahanan kuwi bener kalinggih marang panguwasa. Kang Mas aku Bambang. Jur aku kudu kepiye? Aku ora kuwowo mancai dawe Sang Juwita Ratu Sima Kang Mas. Aku kudu mituhu apa kang dadi dawuh pangandikane Sang Juwita Ratu Sima Kang Mas aku Bambang. Aku jaluk pangapura Kang Mas. Mahatmi Sinta. Dadi kaya ngono. Kowe rila batinmu katindes, batinmu kasiksa mung karono kalinggih ing panguwasa. Kowe kudu pisah lawan wong lanang sing kok tresnani. Ora ngira babar pisan. Yen menawa sumpahmu nalika semono iki jumpuh lawan isin-isining atimu. Yen to pancen satu hukum iki tresna kelawan pun kakang sing kudune nalika kowe jodohake kelawan aku tolak. Kowe kudu ra gelem. Kang Mas aku Bambang. Aku ora kuwowo mancai dawuhe Sang Juwita Ratu Sima. Aku jaluk pangapura ya Kakang. Kepenak temen kowe. Mung tembung jaluk pangapura nanging kowe ora bisa ngrasakake apa sing tak rasakake. Mahatmi Sinta. Kang Mas aku Bambang. Mongko ing jagat aku ora bisa urip bebarengan karo wong wadon liya mung kejaba kowe. Ning wis semono kowe tegolan mentolo nindes parang rasaku. Saiki gari kowe. Saiki gari kowe. Milih aku tolak apa milih aku? Kang Mas aku Bambang. Tak tetepake aku milih
Kang Mas aku tolak. Milih aku tolak. Kudune panjenengan mlenggono Kang Mas aku Bambang. Yen iki dina aku dipacangke kelawan Kang Mas aku tolak. Mahatmi Sinta. Yen menawa kalorot palungguhanku, aku dianggap luput. Nerak tatanan nglangkai wewenange Sang Juwita Ratu Sima. Aku lilo, aku ikhlas. Nanging yen perkara dipedhotke tresnaku kelawan kowe, aku ora lilo. Mergo apa? Aku tresna kelawan kowe. Najan ing kene kowe milih marang aku tolak, nanging wis dadi sumpah ing atiku. Yen ora kelakon aku urip bareng lan kowe lungkukut jagatku mula kang sope. Ora ketang sak keplasan aku kudu ngrasakake kawan kau. Bambang, wis kumlancang wani mlebu ning Taman Sari. Mahet Sinta, apa kowe ora krungu? Apa kowe ora ndeleng, ora nyawang? Apa kang dadi pangandikane Sang Juwita Ratu Sima? Yen Mahe Sinta iki dijodohne kelawan aku, ya kene kowe cedhak karo Mahe Sinta, Ya. Aku yen menawa saiki Mahatmi Sinta kae wis dijodohke kelawanku. Nanging padha-padha wong lanang. Mesti ki bisa ngrasakake apa sing tak rasake. Dene kedira setresnaku kelawan Mahatmi Sinta sing kudune aku urip bebarengan kelawan Mahatmi Sinta. Ning wis ngono, mergo aku dianggep luput saenggo nganti pedhotake tresnaku kelawan Mahatmi Sinta. Manggon perkara iki aja ngrembug perkara tresno. Kabeh mau kaluputanmu mung kowe ana ing Kalingga. Mula saka kuwi rene kowe wis kacopot dadi aku. Ora pantes kowe cuma ndok ana ing taman apa maneh kowe cedhak kawan Mahe Sinta iki calon garwaku. Ngono. Nek omahku mbacut, Yen kowe mbacut ning papan kene kowe tak singkrake saka iki. temtok ing papan kene aku tolak omahku sing bapak. Ayo. Aku Bambang. Kok saya kurang ajar tumindakku. Kamangku sira wis ngerti. Yen to Mahatmi Sinta saiki wis tak pacangke karo aku tolak. Gini apa? Sliramu wani gonjak Mahatmi Sinta. Padha wae sliramu wani marang panguwasan ingsun. Mula saka kuwi ning kene sliramu bakal tak hukum kurung. Aku tolak. Piye bocah? Saiki uga lebok kaya nang pakunjaran. Wis tak kendel. Panen hati dawa tinimbalan dalam Sang Juwita Ratu. Ayo matrem, monggo kula dherekaken. Ratu Sima ing Kalingga. Yen pancen ora tok ulungake. Resi Bayu Murti ning tangane Prabu Indra Sekti. Kapeksa tak obrak-abrik ana ing Kalingga. Sopo? Prabu Indra Sekti. Indra Sekti. Saka ing kraton Salindra. Saiki kok ulungake apa ora? Resi Bayu Murti. Tak ulungke Resi Bayu Murti nanging barengi pecat nyawa. Piye? Kok ulungke? Barengi pecate nyawa aku ngempeng loro gencah padu.
Kepiye kabar usanane? Ngaturi katiwasan Sang Juwita Ratu. Wonten salah sawijining pawongan saking Kraton Salendra piyambakipun menika nantang-nantang saking Kalingga. barang ngamuk sang Pamrihipun kepengin Bayu Murti kedah dipun ulungaken. Nanging sedaya aku menika mboten trima ndadosaken pasulayan. emanipun sedaya aku mboten kuawi ngadepi bupati saking Salendra. Menika leres sang Juwita tandangipun Adipati menika wah jan edap-edapi Indra Sekti kala wau. Menika leres sang Juwita Ratu. Yen ngantos kedlarung-dlarung Indra Sekti menika gawe geger wonten ing Kalingga. Niki bebayan sanget Sang Juwita. Punten dalem sewu. Nyelatur menawi dipun dahar. Langkung prayogi Kakang Aku Bambang pun luari langkung rumiyin. Pinangka ngadepi Bupati saking Salendra. Menika leres sang Juwita kangge pendadaranipun Aku Bambang. Yen kaya ngono, luar ana aku Bambang saka Pakunjaran. Mangestu Kakang Dalu. Lajeng menapa syarat-syarananipun? Waton ingkang sira bisa ngrangket Adipati Salendra ya kuwi Indra Sekti. Namung punika sarananipun. Pancene kaya Menika ngono. dawuh. Peluk. Aku njana padahal. Kepiye aku tolak? Sang Juwita kula nungkol apapun Menika leres wong menika nguwatosaken Aku Bambang menika boten saged wawa tanding kalih Pancene kudune kaya ngono. Ayo. sendi kudu. Sopo kowe Gus marang kadak ana satring detalan. Aku Bambang. Aku Bambang. Apa sih kalebu wong-wong saka Kalingga? Anjen kalebu punggawa saka Kalingga. Ali ku sapa? Indra Sekti Oh, iki to saka Salendra. Aran Indra Sekti saka Salendra. Ya, Arang ngamuk ana ing Kalingga. Indra Sekti. Yen kowe isih ngeman nyawamu, aja kok bacutake tumindakmu gawe geger ana ing Kalingga. aku Bambang aja kegeden rumangsan gembelu sirah. Sekagine para aku wae ora kuwon nranggulani kridaku apa meh kok mung kowe aku Bambang. Para kaki wis sumindira. Ulungke Resi Bayu Murti tak utus waya yasa papetan Arca Dewi Tara. Tiba kosok balen kowe nek sumingkir saka papan tak wis sakit gembung lan sirah. Leno pangendam aja takon dosa. Ayo, ojo mlayu. Punten menapa Kang Mas? Ketiwasan gagar wigar tanpa karya diajeng. Pun kakang sediane mung bakal yasa pepetan Arca Dewi Tara. Nggih. Nyuwun anane Resi Bayu Murti. Ana ing Kalingga ing dikukui. Dados saiki Bandawala Bandapati. Aku tanding kawan aku Bambang. Aku kapracondang aku nyuwun tulung diajeng Indrawati. Senopati saking Kalingga Kang Mas. Nggih, menawi kados ngaten kula sagus sumados dados Senopati Salendra Kang. Kaya ngono kulingipun kakang Ngaten ngono nggih, Kang diajeng. Mas. Indra Sekti! Ojo
merangi kelawan sumingkir. Aku tak nungko Prayu Indra Sekti. Engko dhisik. Sapa to kang dadi aranmu? Bambang, Oh, dadi kowe to. Kengaran Senopati Kalinggaku Bambang iki kowe. Ditepungke aku Indrawati. Indrawati. Kadange Kang Mas Indra Sekti. Oh, pernah kadange Indra Sekti. Iya. Aku njaluk duduke nang ndi? Kadang Indra Sekti. Engko dhisik. Nek perkara kowe kepengin ketemu Kang Mas Indra Sekti gampang. Nanging sadurunge kuwi dipikir luwih dhisik. Ngomong kok mung trima kowe dadi Senopati saka Kalingga, musuhi wong Sailendra. Kowe dadi Senopati deku-deku ana ing Kalingga, selawase mung trima dadi Senopati. Wong juru kongkonan saben dinane. Aku Bambang. Prene tak kandhani. Yen pancen sliramu gelem manungkul ana ing Salendra, sepisan kowe bakal dadi bojoku, ping kaping pindho kowe bakal dadi ratu ning Salendra. Coba rasake kepenak ngendi? Apa sekabeh ucapmu bisa tak ugemi? Ya gene ora. Yen kabeh bakal bisa kasunyatan. Seksenono. Wiwit dina iki aku bakal mbalui Salendra dadi satu balik merangi kawan Kalingga. Ya iki lho aku Bambang. Kamukten kanggomu yen pancen kowe iso mblengket wong Kalingga, kowe bakal dadi ratu ning Sailendra. Indrawati, yen kowe durung percaya, ayo keplok ana saka mburi, tak gawe geger Kalingga. Rangsangan wong Kalingga, rasa. Yajeng persasat suwene jepoe ngranti. Kaya ngono kuwi sing tak kandha. Lah nggih Kang Mas. Tak du kaya dene jago, tak kileni kaya dene jangkrik. Dadi sliramu bakal ngrasakake kamukten sawetara ayo ndak kanthi berboning taman kamukten. Monggo Kang Mas. Aku keprungu yen kowe nantang-nantang wong ana ing Keling Kalingga. Apa sing karepake? Artenono. Wiwit dina iki aku dadi satru balik, aku mbalui Sailendra merangi Kalingga. Menungso sing ora ngerti marang kebutuhan liyan. Iki kowe. Kowe diluwaris saka panggujaran. Pamre apa? Kowe bisa urip nanging kasunyatane kowe malah kapura dadi satru balik merangi wong-wong ana ing Keling Kalingga. Aku Bambang, Aku tolak piye? yen pancen kowe gawe geger ana ing Keling Kalingga, iki aku tolak. Bakal nyingkirake kowe. Aja mung tiba ing ucapane temtok king papan kene. Mati Ayo, ayo. wis. Mati saka tanganku kanggo pangeling-eling papan kene besok kat laut setolak.